ngawur kon iki. Sapa kon? Sapa kon? Aku temen iki kon. Ngawur kon. Sapa sing merintah kon? Sapa yang merintah? Sapa yang merintah? Kariku. Sapa yang merintah? Terus nang. Terus nang. Terus apa nang? Kemana deh? Sadar. Sadar. Lapa kon? Lapa kon? Lapa? Aku seneng hari ini. Sapa sih kon? Jong ngaco lo yo. Jong ngaco aku lo yo. Jong ngaco lo yo. Kon kon biasa le. Pasuruan. Pasuruan. Demit ndi? Demit ndi? Barongan. Barongan ndi? Krewe. Terus? Jembrawan. Saiki lapo tugasmu? Tugasmu apa tugasmu? Ngarep iki. Diapakno arek iki? Nyedekno. Hm? Jodono. Bayar piro kon? Oke. Bayar piro? 5. 5 apa? 5 juta. Terus. 6. Terus. 7. Terus. 8. Sok nyocok tae lah dene. Sok keliru-keliru lek ngomong. Sok ngecoh aku kon. Terus saiki karep opo? Karep opo? Karep opo? Karep opo? Hah? Karep opo? Macam-macam kon ambek aku kon. Macam-macam kon. Hah? Eh terus nong. Terus nong. Kapok enggak? Kapok enggak? Kapok enggak? Kapok enggak? Si aku takok. Jujur ya. Awas gak jujur. Jujur enggak? Jujur enggak? Tak bolongi kon ndak semu iki. Bolongi ndak semu iki. Jujur apa ora? Pirang tahun kon ndak arek iki? Pirang wulan, pirang tahun? Pirang wulan, tang wulan, lima wulan. Sing gedah lek ngomong. Pirang wulan? Pirang wulan? Telung wulan deh. Iya ta. Kepaten nono. Terus carane ya opo? Keluargane kok rusak ya opo? Hmm? Terus jaluk kosong terus ah. Enggak. Tak balik lo iki.
Ya lek tempe, ya dadi tempe. Ya. Si, tak jaru dingan. Lek nurut, tak tokno. Kak nurut, tak siksa. Nurut? Nah. Kon enake mlebu nang sing ngongkon. Bali nang sing ngongkon apa nang dukunmu? Bali nang sing ngongkon. Iya ta? Apa apa kok kan nang dukunmu? Wedi. Wedi kan. Apa kok wedi karo dukunmu? Gak mangan apa nih? Oke. Apa ay? Kenyan. Kenyan. Terus? Tumpah. Terus? Apa ay? Tak kayak mangan begini ya, saya kayak lor gelem. Gelem apa orang? Gelem ya saya mau. Jangan kayak lor gak gelem. Tengok mas.